lakone dosa muka bola dewa. Aku piye. Ngelingi penabuh sampean ki lho. Piye. Wit ilir-ilir kalih. Nek slukur-slukur bathok. Heeh. Walah. Budekne kuping tenan. Aku ngomong karo anak-anak, ya le gamelan dikepruk menek mapan aku lak muni ngono, ya ta. Ngono iki Mas Gareng. Sing nabuh ki yo terampil-terampil tenan. Wah, luar biasa. Enek sik meneng wae. Sapa? Sing gampang iki blasan nabuh. Wong jenenge garapan balungan kok iki mau kok. Karo sik nyelentrem ki yo ora. Kok iya? Sing mempeng ki lho Pardi kuwi lho sik demung. Ardi kok Pardi? Ardi. Ardi lho. Heeh. Aku Pardi. Pardi. Ayo. Mas Gareng. Nggih. Matur nuwun sanget kalian para warga Ladan Glodok Segaran Delanggu. Anggenipun ngawontenaken bersih desa. Panjenengan sampun kaping kalih menika. Wong kalih menika mugi-mugi mboten waleh. Mboten. Nggih Gareng pilihan. Pilih nembe 3 dina kula dibel. Padha. Nggih. Pilihan terakhir. Kabeh do Gareng payu. Aku ora payu iso ning ngledok alhamdulillah kalih taun saged panggih malih. Nggih. Oh, Mas, wingi telung dinten kepungkur. Nggih. Kula nampi telepon saking Pak Sukadi. Pak Sukadi ngendika pripun? Mas, nyuwun padoske bintang tamu. Elek-elekan mboten napa-napa. Elek banget iki. Nemen. Oh ya iki ya. Ya, langsung plot tanggap Sasmito. Tanggap Sasmito gaib kuwi to. Put. Ah, sik elek gor iki. Aku ki tadama tekon. Piye? Anu lek umurmu piro? Tak 8 aku. Mosok sak 8? Tak 8, Bos. Kok nganti tekan Aku tanggal 17 Maret dhewe ulang tahun. Oh. Ada 8. Tak 8 to? Heeh, iki uyuh-uyuh kuwi. Oh. Apa enek terus ngerti wong umure dak 8 ki tak umure piro? Aku ki kan bontot ki Pripun? Coba lek melet to. Aku ki wong tuwek ning kono kene kok ora kaden. Padahal bupati kuwi basa lho karo aku. Bupati Karanganyar? Nggih. Basa kali jenengan. Basa. Ora tau nguneni, Bos. Weh. Elok no. Ora tau koyo tatah ki sak apa nek bintang tamu kon melet ki koyo asu. Aku terus diringi iki mau jane ya bungah susah. Kok bungah susah pripun? Iki mau apa? Waktu tamasya iki mau. Iya. Piye lagune? Saya mau tamasya. Kowe marai iku tamasya numpak apa mau? Numpak becak. Kowe numpak becak wis marai risi. Kok marai risi piye? Kandhani Bos, numpak becak nang ndi tutune manuk. Kok numpak becak ditutke manuk? Ora percaya sampean men becak. Heeh. Ning Delanggu. Iya. Becak mlaku. Heeh. Sampean mang noleh mburi. Kok teko nganti teko tujuane kok lak ditutne manuk wae. Lah iringane kuwi gathukane karo kuwi kok apa-apa ora peneran kok. Nggih, ngaturaken wilujeng Sugeng Riyadi. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Amin. Nggih, kanca-kanca ki dosamu nyang aku akeh wis tak pangapura. Pen. Jane pangapuraku wis entek jan. Iki cetak ijene 3 nggo bontot karo Duno. Ora karo Pardi. Sing kulino ngentahi aku ya kuwi kok. Ora pangapura kok garek 3. Siji dienggo bontot. Dia mau mubeng wis entek. Pokoke tangga teparo. Oh iya. Mubeng wis entek. Anu tak ngengi 3 tok. Sorry wae tua kowe rombongan musik ora tak ngengi. Soale kowe ora akeh kesalahane karo aku. Iya. Mas Gareng? Enten Mbak Gentari. Mbak Gentari? Gendar. Mbak Gentari. Gentari to. Antara. Kupinge ora. Yo, Mbak Gentari, mang celok dhewe. Ya, coba. Kulo tahun nyelok. Ayo. Yo, Mbak Gentari, yo sini. Mentak.